Untuk warga masyarakat Kabupaten Banyumas, kula aturaken tembang Pangkur Semarangan karyanipun maestro karawitan saking Semarang Kinarto Sabdo. Nggih, ya. Mangga. Mingkar mingkureng angkara akarana karenan marati ayo sing apik iki nggon gawat iki ora gresinden iso ayo lek kuat aku diopayo apa hah lek kuat aku diopayo apa kompo tok kompo ora lah kono senengane sepedaan kok ya yen ora bani atos lah ya ora prayoga ayo nggih nggih nyuwun pangapunten Pak Dalang nggih mergo kula nika sakniki sampun ndoboli papat mengke yen mboten kuat nyuwun pangapunten nggih Pak Dalang. Ora masalah, cara gender sangupane malah ombo papat nggih ora apa-apa. Percaya yen sampean iki profesional wis to, mesti kuat. Ayo. Mula nyebut asmane pangeran gedruk bumi ping telu. Ayo. Tarik napas. Terus kurang sithik nyebut kesemane pangeran. Alhamdulillah wis lahir lanang, ayo. Wis mletek dhewek, ayo. Ayo. Lah iki nggon klimak neh, ayo awas. Pripun bapak-bapak sae napa awon suwarane kesi. Sae nggih. Sae, bojo nyong ora. Nyong ora. Alah ning kene diketok-ketokke lek bojone. Coba kula teng omah gawe teh kepaiten sithik mawon lek maido ya ampun sedina belek. Bu, tehmu pahit ora enak, ngono ya atiku tersinggung, Pak, sebagai wanita, Pak. Ora apa-apa, gawe teh ora enak, sing penting suarane apik, ngono kuwi. Teh ora penting ora. Ya, tapi sampean sing setia karo aku lho ya. Insyaallah. Loh, biasanya dalang kuwi yen mulai kondang terkenal legane larang, mesti godane telung perkara, yaitu apakah, Pak? Harta, nggih ta, Pak? Tahta, ping telu napa, Pak? Wanita. Nah, Rukmi kursi putri. Heeh. Yen cara ngene dhewe kasarane ya kuwi duwe dingkle teman wanita sing apik. Lah ngono kuwi. Ha iya, ora bakal Bu Kesi sanake papat arep ngopo to, Bu, Bu. Tur ya duwe bojo cantik kaya ngono idepe anyar. Anyar. Nyumun aku. Rekake wis tuwek barang nganggo de pasangan, ora. Turun dengar eh medun dari ngenai meripati dewi ya. Yo. Sinupa, sinukarta. Meh kerata.
Nino nenu kang tumrap neng tanah Jawa nano Alhamdulillah, wilujeng nih sekolah.